sik enteni. Ya Allah, sik. Sideke kepiye? Numpak mobil Bu Bambang. Lah sak iki ning endi? Oh, Zo sik. Ya yo. Walah iya Mbah Sami jem Gusti Allah sik tak beli anake. Walah jan. Tuh mbok ilengke. Halo, Mbak. Nggih, Mbak Sami jem sampun anu to diterke to napa dereng? Oh ya wis kula enteni ten mriki, ten griya nggih. Ndak ditinggal mobil. Nggih. Oh wis ning dalan, nggih. Oh lah nika Mbah Sami jem. Nggih pun Mbak, nggih. Mbah, oh ya Allah. Nggih ayo. Oh. Oh nggih pun mang pamitan sik karo putrane jan anu tenan iki. Sing tak nggo Mbak, iki aku saiki nganggo remote. Lah apik to Mbak? Serasi ra menurutmu? Serasi ra aku saiki nganggo iki? Apik ya. Iki remote warnane warna aduh lah kecoblos. Iya. Sing tak nggo remote jenenge remote warnane warna marun apa pokoke merah ya. Sawangan gambare aku ki ya ora apal delok mburine. Nganggone penak, rasa kon ganggu sak ditinggal. Ayo Mbah. Yo ngalah. Ayo monggo. Wis gek nang kono. Ayo Mbak Retno, heeh.